Mobil lucu ini ya. Aja Mbak Umi baru. Mbak Umi ngapain kau di sini? Poster lagi sana kono tuh. Anu untuk kali tengah kok. Ora ngangkat. Wes sama tak Ora pikir tengah. tengah iki. Lah sulap. Api. Sulap. Peteng. Es krim pol gitu guys. Wonge langsung ngadus. Sapa? Desa mesti. Kita langsung Yo kenal nek kalah sik ngono kae ngopeni titik nyapo ae Mak. Ora wedi kok bonceng arek ning ngarep kok mburi. Mburi. Ya Allah. Goceki no. Jadi kresekku. Iki lho kopi tak ini. OTW Bangkong 42. Kemarin kan view di pagi hari, sekarang sore hari. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Istighfar lo yuk. Cuma kae. Astagfirullahaladzim. Innallaha ma'as sabirin. Lagi sambukan guys teko kene. Ya Allah, iki sik luweh. Teko nggone yuten nge sik. Iki anu ya. Es krim neh. Kopose nggone yuten. Hah? Bane itu kopose nggone yuten. Oh. Enak wong iki kumpul. Enak. Naik ke puncak gunung. Pausen ngopo beda sih. Iya, kok lek medun wanita wong telu. Pausen. Iya ya sik ta lah wong urung teko enggok-enggokan. Pesona Dusun Dukuh Bangkong, dusun kerajaan ki guys. Masuk dusun kerajaan. Jajal mlaku napa? Mengkis-mengkis ra ya. Panggule ora ketok ket kene. Oke menang. Menang kok. Menang aku. Aku mlaku ya mungkin. Ya. Bisa mae? Sik munggah neh. Iya, Bro. Ya Allah. Oh iya. Hai, Zai. Hai. Lucu.